Romong. Ini apa lagi? Surabaya? Aku cah kerja. Aku cah kerja. Lagi berhadiah. Petang bulpen karo buku ben. Bos. Kaya ngono to gese iki. Iya, carane Bapak TNI. Monggo Bapak. Monggo Bapak. Wis monggo. Oleh apa? Tiket. Wis rasa turu. Tiket e ngesipne metu nomere. Kabeh enek nomere. Lah tiket e ngesipne metu nomere. 182 iki wis oleh. Ngono. Nomere dhewe. Wis, ngono sih yo. Heeh. Nyanyine request apa Pak Ting? Nyanyine Banyu Langit. Banyu Langit. Yo. Ini Banyu sing nyanyi, sing wong. Ini Rudi Gareng. Nah, goblok lu. Semangat, Pak.